Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du faqala al-muallifu al-imam as-Sanusi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Wa ba'du faqala al-muallifu rahimahullah, haddul wajibi utawi iki iku njelasaken pelanggarane wajib. Ya, definisi wajib, pelanggaran. Haddun niku artinya pelanggaran atau definisi. Wal jaizi lan jaiz. Wal jaizi lan jaiz, wal mustahili lan mustahil. Wa haqiqatul wajibi lan utawi hakikate wajib. Apa iku wajib? Wajib secara akal iku apa? Ya, wajib sing secara akal iku napa? Ma iku perkara. Ya, ma iku perkara la yutasawwaru kang ora ditasawuraken. Digambaraken. Ya. Fil akli ing dalam akal, fil akli ing dalam akal adamuhu apa ora onone ma, apa ora onone ma. Imma bila ta'ammulen ana kalane tanpa mikir-mikir, tanpa ana ta'ammul. Ta'ammul iku ya berpikir ana apa jenenge leren nggih, angen-angen, maksudnya laran angen-angen kelawan tanpa angen-angen. Wa yusamma lan diarani apa wajib sing tanpa angen-angen ad-daruriyah ing wajib daruri. Kakaunil wahidi kaya contone anane siji, anane siji, nisfal isnaini iku separone loro. Masalan contone, wa imma ba'da ta'ammuli lan ana kalane sabadane angen-angen, sabadane mikir-mikir. Ya, wa imma ba'da ta'ammuli lan ana kalane sabadane mikir-mikir utawa angen-angen. Wa yusamma lan diarani apa wajib sing ba'da ta'ammul an-nazariyya ing wajib nazari. Contone kakaunil wahidi, contone kaya anane siji, nisfa sudutsi isnai asyara, alisnai asyara iku separone seperneme rolas, iku separone seperneme rolas. Masalan contone niki jelasaken apa sifat atau perkara sing wajib nggih, perkara yang wajib. Wajib sing dimaksud wajib ning kene wajib akli. Napa wajib akli, mboten wajib syar'i. Nah, wajib syar'i sing dimaksud wajib syar'i napa? Perkara sing nek dilakoni nek dilakoni dipasih pahala, nek ditinggal mendapatkan dosa. Iku wajib syar'i. Nah, sing dimaksud teng mriki wajib napa? Akli. Nah, winginane jelasno bahwa setiap mukallaf nggih hukume wajib syar'i makrifat atau mengetahui napa sing wajib, sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Wajib sing maksud ngene wajib adalah wajib napa? Wajib akli. Juga sifat yang mustahil bagi Allah, mustahil akli, juga sifat yang jaiz bagi Allah dan seterusnya. Ya, maka oleh karena itu mau tidak mau kita harus tahu apa itu definisi wajib. Ya, kita pengen bahas sifat wajib Gusti Allah, tapi sampean ora ngerti apa itu wajib, definisi wajib itu apa gak ngerti. Nah, iki yo ora oleh kaya ngono kuwi. Kudu ngerti definisi wajib. Nah, wajib iku napa? Wajib niku ya wajib secara akli nggih. Wajib secara akal niku napa? Wajib akli ya perkara yang tidak bisa ditasawurkan
Tasawurkan itu apa ya? Digambarkan oleh akal tidak adanya. Ya, perkara yang tidak adanya tidak bisa adamnya atau tidak adanya tidak bisa ditasawurkan oleh akal. Artinya ngeten. Akal niki ora iso nggambarke nek perkara iku mau ora ana. Artinya harus ada. Nek ora ana akal mboten saged nerima. Paham nggih? Iki nek ning tauhid, bidang tauhid niku ya Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala niki wajib wujude. Ya wujude Allah niki harus ada. Ya kenapa harus ada. Akal gak iso nrimo nek Gusti Allah niki mboten wonten. Ya, niku di bidang napa tauhid. Tapi ning kene iki sing contoh ning kene iki secara umum, secara global. Contohnya apa? Ya, lah ngene kok iki dibagi dadi loro ya. Dadi wajib akli, nggih. Wajib akli iku kok dibagi dadi loro. Ana kalane daruri. Daruri ku artinya ora usah mikir. Ya ora usah angen-angen, ora usah mikir. Yang tidak butuh mikir ya. Engko ana kalane ya, ana kalane napa nazari. Nah, nazari iku apa? Yang butuh mikir dulu. Daruri, contohnya daruri. Ayo, saiki 1 tambah 1 berapa? Sama dengan gampang mboten? Laren mikir sampean. Mboten usah mikir. Nggih ra? Nah, 1 tambah 1 loro. Hasilnya loro. Iki wis pasti iki wis wajib iki. Wajib secara akal iki. Jadi hitungan matematika iku nggih. Napa jeneng mayoritas hitungan matematika iku wajib secara akli. Artinya napa? Sampeyan jawabi kok wis bener mesti bener ya. Ya. Iku ya aja ngomong insyaallah ngene iki ora. Nah insyaallah iku sing rada ora pasti ya. Ya. Nah sing pasti ya jawab anti teges. Si tambah si aja jawab 2 insyaallah, mboten. Ya jawab si tambah si loro. Langsung teges langsung. Ora usah insyaallah kalih, mboten. Nggih. Paham? Soalnya niki napa sing perkara sing wajib akli. Paham nggih? Lah daruri engko wajib akli ku apa mu? Wah, perkara sing akal tidak bisa menerima, tidak adanya nggih, perkara yang adamnya atau tidak adanya tidak bisa ditasawurkan oleh akal. Gak iso digambarno ning pikiran. Kok ora ana ora iso iku. Akal gak iso nrimo. Wis. Lah iku ana kalane apa daruri, ana kalane apa? Nazari. Daruri sing ora butuh mikir-mikir, nazari sing butuh mikir-mikir. Sing butuh mikir-mikir. Lah nek kene disebutno kene disebutkan di sini adalah nggih 2 adalah 1 nggih. Nah tengok iki disebutno 1 adalah setengah dari 2. Ya, setengah dari 2 piro? 2 pokoknya bagi 1 bagi 2 berarti isinya 1 gitu ya. 1 adalah setengah dari 2. Nah ini ya wong langsung oh ini daruri iki. Gak usah mikir akeh-akeh. Ya. Ya ini siji ini separuh dari 2. Ya utawa sing gampang iki. Nah ngene iki kadang 1 setengah dari 2. Wong sing gak pati iso bagi-bagian niku. Ya mungkin saya rada mikir-mikir ya. Tapi 1 tambah 1 mosok ora ngerti. Cilik ngerti 1 tambah 1 piro? 2. Nggih. Paham? Paham mboten? Iki sing apa? Wajib akli sing daruri. Lah engko ana kalane nazari. Nazari ku apa? Leren mikir-mikir. Kasih contoh 12 tambah 10 tambah 7 tambah 8 tambah 111 piro? Aja leren mikir sampean. Nggih mboten? 12 tambah 10 piro?
Rolikur tambah 7 29 tambah 8 37 tambah 111 piro 37 147 ya 147 147 papat ya 47 ya nggih 147 kian 29 jijine itu ono kene 148 ya 148 148 tapi 148 leren mikir mboten nah leren mikir ya iku berarti wajib akli sing napa bangsa nazari ya sing bangsa napa nazari ya. Nah ning kono dicontohno rungono contohno satu adalah ya satu adalah yo satu adalah setengah dari 1/6 12 1/6-nya 12 adalah separuh dari piro 1/6-nya 12. Ayo mikir piye? Carane piye? Ngitungnya piye? Harus hitung kawit kene 12. 1/6-nya 12 berapa? Ngerti 1/6 mboten? Iki iso matematika ta ora iki ayo. 1/6-nya piro? 1/6 12. 12 bagi 6 piro? 12 bagi 6 piro? 2. Jadi 1/6-nya 12. Sama dengan berapa? 2. Terus 2 ini dibagi loro. Nah setengah berarti dibagi loro ya. Dibagi 2 sama dengan berapa? 1. Paham? Nah kalau ngene iki 1 adalah separuh dari 1/6-nya 12. Iki wis pasti iki wajib akli. Nggih. Wajib akli tapi leren mikir-mikir. Nah leren mikir-mikir iku jenenge napa? Nazari apa daruri? Nah nazari. Paham mboten? Kembali malih. Nggih paham nggih. Pokoke sing wajib iku napa? Perkara sing akal gak iso nrimo nek ora ana. Akal gak iso mentasorkan, tidak bisa menggambarkan nek perkara iku mau tidak ada. Iku apa? Sifat apa perkara sing wajib. Ya, wajib secara global nggih. Ayo wal mustahilu lan utawi perkara kang mustahil ma iku perkara la yutasawwaru kang ora digambarake gak ditasawwarna fil akli ing dalem akal subutuhu apa tetepe perkara imma bila ta'ammulen ana kalane tanpa angen-angen. Imma bila ta'ammulen ana kalane tanpa angen-angen aidon halimane kakonil wahidi contone kaya anane siji nisfal arbaati iku separo daripada papat. Siji separo dari papat. Bener. Separone papat piro? Nah siji separone piro? Siji adalah separuh dari 2. Nah separone papat adalah 2. Iku wa imma ba'da ta'amuli lan ana kalane sabadane ta'amul, sabadane angen-angen. Kakaunil wahidi contone kaya anane siji sudusa isnai asyara iku 1/6 iku 1/6 rolas. Nah iki sing mustahil ya. Wajib ngalian akli ada perkara yang adamnya atau tidak adanya tidak bisa ya
Nah, iki mau wajib akli, saiki mustahil akli. Gampang balikno wis padha kaya mau gerek dibalik ngono ae. Oke. Wajib akli sesuatu yang tidak bisa, akal tidak bisa menerima apa? Tidak adanya. Nah, iki balikane pripun? Sesuatu yang akal tidak bisa menerima adanya. Ya, paham nggih? Ya, iki mustahil akli apa? Sesuatu yang tidak ya dapat ditasawurkan. Tasawurkan itu apa? Digambarkan ya. Digambarkan dalam akal ya, tidak adanya, yang tidak dapat ditasawurkan tidak adanya dalam akal, utawa gampangane perkara yang akal tidak dapat menerima, perkara yang akal tidak dapat menerima apa mau adanya. Jadi nek ana akal gak iso nrimo. Nek wajib mau, nek wajib pripun? Nek ora ana akal gak iso nrimo. Nek iki nek ana akal gak iso nrimo. Iku jenenge apa? Mustahil akli. Contohnya ya ana wong ngomong, bolak-balik tak nggih contoh iki ya. Ana wong ngomong, ya alam semesta ini iki ujug-ujug ana. Indah kok ngene iki ujug-ujug ana. Gak ana sing nyiptakno. Nah, ngomong koyo ngono kuwi akal iso nrimo mboten? Gedebrus awakmu. Ya ora iso diterima oleh akal. Indah kok ngene iki mosok ora ana sing nyiptakno. Akal nggih mboten saged menerima. Paham nggih? Akal tidak dapat menerima napa jenenge omongan iku mau. Nggih, omongan iku mau. Nggih. Ya, yang menyatakan bahwa alam semesta mboten wonten sing nyiptakno iku. Ya. Lah niku perkara sing napa mustahil secara akli. Lah iki kok ngono. Mustahil secara akli niku wonten loro. Ya mustahil iku ana loro apa mau? Padha ae. Ana daruri, ana apa? Nazari. Ya daruri yang tanpa mikir. Nah, nazari yang ya setelah mikir ya. Contohnya daruri, ketika aku ngomong ketika aku ngomong 1 tambah 1 sama dengan 3, bener gak? Nah, iki 1 tambah sama dengan 3, bener apa salah? Iki mustahil. 1 tambah 1 kok 3 mustahil iku. Nggih, perkara sing napa mustahil. Dan mustahil iki leren mikir napa mboten? Mboten usah mikir. Nah, iki masuke napa? Daruri. Nah, contohnya nang kene 1 adalah ya separuh dari 4. 1 adalah separuh dari 4. Bener apa salah? Salah. Nah, iki tanpa mikir. Iki jenenge apa? Mustahil sing daruri. Jadi 1 adalah separuh dari 4 iki perkara sing mustahil. Ndak, sing wajib iku 1 separuh dari 2. Ya mboten 1 separuh dari 4. Ya, paham nggih? Iki perkara sing napa mustahil. Akal tidak bisa menerima iku mau. Lah nek iki nazari iku leren mikir-mikir ya. Nazari ya iku leren mikir-mikir. Ya. 1 tambah 100 ya tambah 79 tambah 8 misalkan ya sama dengan
1 juta, ora sampai ora kayak ngono kuwi. Misal sama dengan 181 misalkan. Ya, 181. Nah, iki leren mikir sik sampean, tenan apa ora iki? Iki kok hasilnya ya salah ya, hasilnya ya perkara sing mustahil iki. Nah, tapi leren mikir 1 tambah 100 piro? 1 tambah 79 piro? Hah? 180 tambah 8 harusnya 188. Iki tulis 191. Berarti 1 tambah 100 tambah 79 tambah 8 kok hasilnya 181. Iki adalah mustahil. Nggih. Mustahil sing pripun? Nazari apa daruri? Nazari. Soalnya leren mikir-mikir dhisik. Nggih, paham? Nah, nanti contohnya ning kene iki, contohnya apa mau? 1 adalah 1/6 dari 12. Ya, 1/6 dari berapa? 12. Bener apa salah iki? Bener apa salah? 1 adalah 1/6 dari 12. Ya, salah. Ya, salah. 1 adalah 1/6 dari 12. Iki perkara salah. Salah ya, tapi leren mikir-mikir sik sampean. 12 dadi 1/6-e piro jadine? 2. Nggih. Terus badan niku lho kok 1. Nah, leren mikir sik sampean. Nah, leren mikir iki adalah perkara mustahil sing napa? Dzori. Perkara sing dzori. Paham? Nah, wis tulis sik. Engko sing terakhir engko ya, perkara sing jaiz baik nadzori maupun daruri. Wal jaizu lan utawi perkara kang jaiz. Iku perkara yasihu kang sah, kang oleh sah ya. Fil akli ing dalem akal subutuhu apa tetepe ma wa adamuhu lan ora anane ma. Ya wujude ma ya ning akal oleh, ora anane ma, ora anane perkara iku mau ya ning akal oleh. Oleh iso nrimo. Imma bila ta'ammulen ana kalane tanpa angen-angen. Kakaunil jismi kaya contone anane jisim abiyada iku putih masalan contone. Wa imma ba'da ta'ammuli lan ana kalane sak badane angen-angen. Contone kataman nil insani, contone kaya oleh kepengin, oleh taman ya, berharap menusa al mauta ing mati masalan contone. Jelasno. Jadi iki sing terakhir iki adalah napa? Perkara sing jaiz. Ana wajib, ana mustahil wonten napa? Jaiz. Nah, jaiz niki gampang. Jaiz iku napa? Jaiz perkara yang ya wujud atau adam ana utawa ora ana. Nek wujud iku ada, adam iku tidak ada, atau adamnya dapat diterima oleh napa? Akal. Nggih. Tonane kene iki ma yasihu fil aqli subutuhu wa adamuhu. Jadi perkara yang wujud atau adamnya, nggih, wujud atau adamnya dapat diterima oleh akal. Perkara iku mau ana ya akal iso nrimo, gak ana ya akal iso nrimo. Contone wujude kula sampean, nggih, pamane kok kula sampean iki gak diwujudna mbek Gusti Allah, akal iso nrimo mboten? Bisa. Kok kula sampean iki akhire besok mati, wis gak wujud meneh, akal iso nrimo mboten? Iya. Wujude alam semesta niki, nggih, kok misal ora Gusti Allah gak nyiptakno alam semesta niki, akal iso nrimo saged. Nah, kok Gusti Allah nyiptakno alam semesta iki saged mboten? Saged, oleh-oleh wae. Nah, iku sing iso diterima wujud atau
tidak adanya, wujudnya atau tidak adanya perkara tersebut iku diarani apa? Apa jenenge? Diarani apa? Jaiz. Ya, paham ya? Ya, termasuk niki mangke. Ya, jaiz niku ada dua padha ae. Ana sing kalane apa mau? Daruri. Daruri leren mikir apa mboten? Mboten. Ana kalane nadzori. Nadzori leren mikir mboten? Butuh mikir. Tidak butuh mikir. Ya, tidak butuh mikir. Ya, contohnya ning kene sebutno. Ya, sing daruri contohnya apa? Ana jisim atau badan. Jisim iku perkara sing ana bentuke iki lho, jisim iki jisim. Ya, awak-awake padha ae. Jisim saged mawon putih. Ana jisim putih. Iso mboten? Ana jisim putih. Akal saged menerima adanya mboten? Bisa saja. Ana jisim ora putih. Akal iso nerima wontene mboten? Nah, saged. Ya, jisim putih ya akal iso nerima, jisim gak putih ya akal iso nerima. Lah iki kan secara daruri langsung otomatis gak usah mikir-mikir. Nggih mboten usah mikir-mikir. Ya. Nah, iki jenenge napa jaiz sing daruri. Engko ana nadzori. Nadzori contohnya apa? Ya, nadzori contohnya adalah ada orang sehat, ya, berharap meninggal. Wong kok lagi sehat, lagi sugih-sugih, lagi enak-enake. Ya, bagi dia itu nggih, ya, mengharap meninggal niku leren mikir-mikir. Kok ono ya wong enake kok ngene iki mengharap meninggal. Arep-arep mati. Ya, iku koyo ngono kuwi. Lagi enak-enak ngene kok enak-enake urip kok ngarep mati. Ya. Lah, koyo ngene iki wong sing lagi sehat koyo ngono kuwi, ya, berharap meninggal koyo ngono kuwi bagi dia iki adalah perkara sing jaiz, mungkin wae, akan tapi leren butuh mikir. Dipikir-pikir. Oh iya, mengharap mati kadang kan ana wong sing misal lara wis ora kuat. Kan wis arepane wis pengen mati wis. Nah, iki kok ngene iki nadzori. Paham? Ya, nadzori. Ya, nadzori ya kan. Iku. Nah, tapi nek bagi wong sing wis sekarat, wis ya wong sing sekarat, wis ora apa jenenge ora iso kerja, wis ora entuk rezeki opo berharap mati iku wis iso daruri iku. Ana wong iso berharap mati misalkan. Nah, iso-iso wae jaiz secara akli, Nah, jaiz secara daruri boten nadzori akan tapi daruri. Ya, soalnya apa? Dia wis ngalami. Ya, soalnya dia wis ngalami susah ning donya, ya pengen ngarep-ngarep mati. Mulane ya bagi orang yang koyo ngono iku mau iki napa jenenge jaiz tapi sing sifatnya daruri. Ya, ora usah mikir. Tapi nek wong sehat. Bagi orang sehat duwe akeh lagi jaya-jayane nggih. Ya, misal lagi bar nikah entuk bojo anyar, mosok enake ngene mosok leren ngarep mati. Ya iku koyo ngono kuwi. Bagi dia berharap meninggal iki perkara jaiz tapi leren mikir-mikir sik. Nggih leren apa mikir-mikir sik. Maka iku masuke napa kategori nadzori. Paham? Ya, meninggal bagi orang sehat, sedangkan bagi orang tua sakit lama susah maka itu termasuk apa pon sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin.